Agnes dipun kepareng jengkar wonten ing palenggahan ngaten Mas Garing Jajak. Yu manggaaken Mas Dalang. Nggih, ayo. Ya kanca ning gisik gembira. Alerap-lerap banyune segara. Angliyak numpak prau layar ing dina Minggu keh pariwisata. Alon baune wis nengah biak yuk biak banyu pinalan ora jemu-jemu karo mesem guyu ninggalake rasa lunga lesu ade jawel mas jebol sore witing kalopo ngapon ngale-ale prayogane becik bali wae ene sesuk-esuk tumandang nyambut Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange derek tepang geladi wano tepung ngan kalih kula macange. Matur sembah nuwun Mbak Elisa sampun nyengkuyung bot repote kula pinercayan kasuwun rawuh wonten ing mendongan mriki panjenengan Mbak Elisa. Non injih sendika dawuh. Direncangi Mbak Agnes. Hop. Piye Mas Teh piye kowe? Tembung nek sugeng dalu. Umumnya nek kene apa, Bu? Sugeng dalu nggih. Lah nggih. Sing paling mangkelke siji, Bu. Nderek tepang. Tepang galung gladi wanuh. Gelung tepang gladi wanuh Mas Gareng. Bu, wong Jawa kuwi salah sak huruf dadi perkara. Tepang niku lak sing disaduk niku to. Nek tepang kuwi kenalan. Tuladane aku ngomong apa? Tepang. Tepang ki disaduk lah kae tepang lho anggere nakal tak tepang lho. Mosok nderek tepang nderek saduki ngono. Tergantung aku ngomong sak kalimat apa ana lanjutane, sak kata apa sak kalimat. Sak kata. Geladi tepang. Nek iki jenenge tepang dase. Tepang bale, tepang opone. Aku ngomong geladi tepang, geladi wanu. Gulang tepang. Sing waras ngalah. Ah. Genahno kuwi Reng, genahno kuwi. Iya, aku sebagai apa ya? Guide-nya Mbak Lisa. Penerjemah. Oh, penerjemah. Penerjemah. Ya wis baleni, kayak mau tembunge sing bener ya Jajak. Tembunge sing piye sing bener? Yuk coba Mbak Lisa. Derek geladi tepang, gulang tepang, geladi wano. Tulung Nes, karepku piye? Gladiwano gulang tepang ngoten lho Kang Lho Mas. kuwi rungokno gobokmu kuwi. Nggih. Gladiwano gulang tepang ya nyuk. Nggih ngapunten. Jelengen gobokmu. Menika radi nggih apa Mas Gareng di napa nggih dimaklumi menika rada ping pletot nggih menika napa nika lambenipun Mbak Elisa menika nggih amargi Mbak Elisa menika saking Ora usah kakek ngomong maklum Mas, kayak gak Jawa, nak ya bar to Bu ya. Lah ya iki ben jelas ngono lho, ben kabeh iki apa ya Pak terbuka. Ha, ngene lho no. Tembung Jawa kuwi kleru sak huruf dadi perkara. Tuladane koyok garu karo garuk. Karo Nggih to? apa? Garu kayak rak brujul nika nggih. Nek garuk rak dikukur. Oke, sik tanganmu kok kukur kok ngene iki maksudnya piye? Lah sing gatel kene kok. Kan ya iso kene iso Lah kene. apa to wong sing gatel aku nek mbok kukurnya? Kok gegere ora jamak to cah kae? Asem. Kuwi ana meneh. Kuwi mau nek garu karo garuk. Nek garu dienggo pertanian. Pertanian, nek garuk dienggo dikukur. gatelen. Nek wis Gatelan. Oh kowe krungu to? Nek dikukur gatrel. ora apa-apa. Anjanane angel Aja disalahke Mas Gareng. Oh, gak salah? Ora, ya ngono kuwi pancene. Iki dadi Gatelen. Nah. Kuwi ya beda ya, Mas. Mbak Elisa pundi sing gatelen? Nek mau kan
Konte kene karo kuwi dinggo kur-kur nek gatelet. Enggak, kok Reng, sik Reng. Jing. Ketok sing stres aku Mas Iku. timbamu medasmu Lah, iki ya kan duwe ngono gawe kuwi. to. Kowe takone karo Mbak Oh, Agnes. takoke karo Mbak Agnes. Iya Ngono to kuwi ya. ora usah dipikir. Sak omong-omongnya Mbak Lisa niku rasah nggo pikiran. Wes los. Oh. Dol. Dol, sing bener piye, Mo? Sing bener. Sing bener kamu karepe arep muni. Gatelen. Kok malah melu-melu? Gatelan. Lah, Oh, alah gete ya pekok. Mbak Lisa kuwi mau rak ya ngomongnya ngoten niku to. Sing dikukurku mergo gatelen. Lah iya maksudku ya gatelen, Mas. Ngendi sing digatel? Lah ya sik ngendi garis sik ngendi njaluke. Oh, iya. Ngono lho terus dikukur. Karo gongkol kor. Gatelen. Apa meneh Mas. sing beda jeru apa? Jeru karo jeruk. Ya ora, jeru iki nek sumure jeru. Jero. Buahe jeruk. Heeh. Turu karo Tumo. Turu karo turon. arep tak filter kok ben ora. Turu ki merem nek turon gur gletak ngono kan. Oh, karepmu ngono. Salah wi beda karo sing arep mau. Lho Sing sing arep arep mau ki nganggo K kabeh. garu karo Karo. jeru karo. Jeru. Lah yo nek turu karo turon. UND. Teko ibu-ibu to. UE ra melu iki piye? Ora dijak UE. Piye? Ketoke wis tok gawa to ya, An? Hah? Aku pertanyaanku mau kok ra padha tunggale. Kok enggak adil somoroto. Soale liyane niki ka tibane kok iki mau dadi turon kok. Aku rung rabi. Oh isih Joko. Ora roh aku ah. Ya aku ra nganu ra ngengkele. Aku ra ngeyel nek basa Jawa kuwi angel. Leres. Pancen beda-beda dong-donge kuwi. Donge. Oh, donge. Iku membedakan basa Jawa nek zaman biyen pakai aksara Jawa gampang. Ana taling berarti ene pepet nganggo Pepet kok iso pepet ki piye? Ya. Pepet. Pepeti epet-epetan. Pet kuwi nganggo Nah, tapi nek nulisnya mau nganggo biasa aku rareti karepe apa. Gak tahu aku. Gitu loh. Jadi susah Jawa di situ. Ya Allah Gusti, muga-muga sesuk nek pentas gak petuk pisane mumet ndasku kok. Makane aja dipikir wis. Ora dipikir Sesuk kene. nek dijaki takon, sesuk kancaku sapa? Jadonanku sapa? Wis reti ning kono ana gambarku, ning kono ana gambarmu. Ngerti aku mangkat kok kowe njuk mangkat. Lah ra mangkat piye sesuk mikir mekar are. Kenapa Iso mekar. ngono lho. Mek 5 juta setoran 120 yo. Ngaten nggih Pak Bu, ngapunten menawi kata ketul Alah. atur. Mumet das. Klenta-klentu naku. Klenta-klentu niku. Menika niku ngapunten sanget. Amargi kula niku tesih belajaran nggih sak mampu-mampu kula nggih ngelingi negara tawa cara negara desa tawa tata. Mbak Agnes gendahke Mbak Agnes. Aja Sampean- dipikir. Aja wis tenang. Oh, ono gaete kok, ono penerjemahe kok. Ya, iki aku ya judeg ya iki. Ora apa-apa ra. Sampean gawe tok malah Negara mawa tata. Heeh. Heeh. Cara desa tawa tata. Desa mawa cara, negara mawa tanas. Nah, kok iso mau karepe niku intine kalau aku tinggal ning Jawa mangan beras Jawa ngombe gula Jawa ya saisone ngomong basa Jawa ra ketang kitul-kitul. Sik kok kidul-kidul Kidul-kidul ki ya apa? Iki aku ya ora ngerti tenan Kowe iki. get lho, kowe get tanggung jawab lho kowe. Kidul-kidul. Bokonge. Risut kan Lah iya bokong. ta. Ngono lho Nes. Nek ya judeg. Kan. Lah ketang grota gradu tegese iki ya mbok ana lupute ya dimaklumi. Ah. Kuwi wae gelem
sinau basa Jawa kuwi wis acung jempol. Mergane apa? Generasi-generasi muda saat ini ora kok ngelek-elek. Wis akeh sing padha lali karo basa ibu, tegese basa yang pertama kali diturunkan oleh ibunya. Ya kuwi basa Jawa utawi basa lokal. Mula ayo padha bareng lumantar pagelaran iki kecoba tontonan dadi tuntunan pamrih ben padha sing pamirsa iki gelem sinau basa Jawa. Dimaklumi Mas Gareng Mbak Elisa wau pun diserat teng undangan to saking Sulawesi Tengah. Apa ana undangane? Ana Kok ora undangan. tekan nggonku ya? Lah kowe engko upama diundang paling ya ora buwuh e lho. Oh? Ora usah Oh, diundang. nek diundangi gelem nyumbang lho. Sampean gelem nyumbang? Oh nek ngundang ki nyumbang. Kudu nyumbang nek entuk undangan. Oh ya wis aku rasa diundang wae aku. Aku sing penting melu madang e. Jalukane kok melu madang rumah saku kok. Sowan kula wonten ing desa Dusun Mendongan. Dusun Mendongan. Mendongan. Desanipun napa? Banyu kuning. Orange water. Orange water ya apa? Orange water banyu kuning. Yellow. Yellow ya apa? Alah, yellow ki adine. Kangane ki orange. Oh iya. Jajal pelem kae lho, nek wis mateng banget rak orange. Nek sing kuninge rak jek kemampu. Kowe iki tak benerke kok meso ngeyel. Kowe ngomong aku sing di kawasan kok so. Oh iya, orange water jare. Nggih, kula sowan wonten mriki pangapunten nggih kahanane ngoten niki. Nggih. Kula radi serak Pak Kedes, Pak Kadus. Pak Kadus. Pak Pak Perangko desa lan sedaya masyarakat pangapunten. Masyarakat. Masyarakat ki aja di masyarakat tetep masyarakat aja masyarakat. Ane aja ganti O ben maca A. Ora kabeh A diwaca O. Ora terus dibasa Jawake kabeh. Oh, ngono. Kok dadi Masyarakat Elisa. ya masyarakat. Oh tetep padha. Padha. Oh ya, masyarakat sedoyo. Ya, betul. Pokoke pangapunten menika menawi mangke wonten pamundutan kathah lelagon. Nggih. Bener ya? Betul. Utawi. Pamundutan lelagon. Nah, pamundutan lelagon. Menika suwanten kula disera. Terus menika kula wonten mriki sebagai power bank. Kok power Ampun, Sik tak ampun genake kuwatir. kok power bank iki maksudnya piye, Mbak? Ya aku jenengan nang iki? endi-endi ngetotke Mbak Lisa ngono lho. Ora Nek ngono, Power ora. bank iki aku carry, ha. Heeh. Ora Mbak Lisa, ngono. mati baterene. Baterai ku entek. Oh, baterainya entek. Kowe power bank to? Kene nunut ngeces aku. Fatal. Lek nunut ngecas aku baterainya piye? Alah engko sik sedili. Konjo ingin. Jo ingin Kok iki terus piye? arek ngeces. Lah re power bank gunane nggopo? Nggo ngeces. ngeces. Lah ya aku nitip ngeces. Lah yo gak aku nek nganu Alah. ngecesi karo kowe. Bosone wong Purwodadi ngecas. Ngecas kaya. Nggonku tek. Tergantung. Heeh. Saiki ki ana macem-macem nggon cas iki carane. Antarane apa plus minus iki kudu padha. Oh. Onamu type apa? Heeh. Karek kono mbok apa ciut? Lek anu kuwi. Lah kok iki nggon aku kok kowe njuk takon-takon apa? Lah iya nek nggone ombo kuwi kan tipe C, nggonku ya tipe C gede. Oh, padha berarti. Padha. Lah karek kono tipe lawas apa sing anyar? Nek sing lawas kan modele cilik. Nggon aku lightning. Lightning apa? Like ning iki nggon Sik lawas sing rada Usus, cilik. usus. Oh, nggon tak- ipun. Ipon iki. Kowe ngerti ipun mahal. ora? Mahal. Hei, kowe ngerti ipun apa ora? Garing kuwi lho. Sasat kok ipun nunggu HP. Gonamu HP-mu landep kok kowe. Kok landep ya apa? Cross. Beda kelas iki. Heeh, iki kelas mahal. Kurang. Apa? Ora gur cross. Apa? Krosokan. Wis bahagia kowe. Ora Mas iki pokoke Agnes menika ampun kuwatir menika tanggungan kula. Bonus kangge masyarakat Mendongan. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Paen mengke mewakili kula nyanyi. Kok arek tapi kula menerima tambahan nggih Pak Bu, nggih. Kula Nggih. dengan senang hati. Supaya saged lancar sedaya. Kowe aja sembrono lho kowe. Apa? Kok iso menerima tambahan mongko kowe power bank. Lah kok nek semene terus kula ngecas kan- kabeh. Kula kan ngertos nek Bapak Ibu wonten mriki niku baik hati semuanya toh. Nek arek beramal ya ora apa-apa. Upama Jenenge wong sedekah ki yo.
Bancarke rezeki wong sedekah ki kok mbok bengi ngopo? Kowe arep meri. Ora disedekoi. Termasuk wong kleru yo ngene. Piye maksudnya kok kleru piye? Bondo donya kuwi titipan. Titipan. Bener apa salah? Kowe percaya Ayo, apa ora? Bener to? Bener. Mula kan aku arep sedekah to titipane saking Gusti Allah, ora ketang propirane tetep disedekahke marang wong lak yo ngono to. Mbok wehno wong. Ha iya to. Besok mati gepuk malaikat kowe. Kok iso tak urus iki? Kok iso? Oh alah. Bondo donya kuwi titipan. Apa jenenge wong titip besok dija. Lah nek kowe besok pas dititipi Gusti Allah terus kapundhut ning kono ditekokno Gusti Allah. Hayo dititip aku kadung mbek wehne wong kowe ape piye? Yo. Bener loh, Gusti pikiran. Allah piye? itu, Gusti Allah itu maha kaya. Ora mungkin jaluk meneh. Lho, Kan ning yo kan ditekokno. Kok maha kaya apa wis tau ketemu Gusti Allah? Iya kowe, ayo syukur. Lho, Kok nek ning ngerti? kitab kuwi Kok ngono ngerti? kuwi. Lho jare Gusti Allah ki maha segalanya kan ngono kuwi to Mas Gareng. Prasasat jarene ning kono ki apa-apa ana nek awak dhewe manjing swarga ngono kuwi iso kepethuk karo widodari. Arep turu karo widodari iso. Mosok ta, Mas? Oh, duit ning kono ki walah jarene ningo. Nek rong tau mampir to. Urung. Rong tau mampir. Lah rong tau Malah aku ki arep njaluk info Mas Gareng sik kok. Ning kono ki tenan apa ora nek Gusti Allah Maha Kaya kan ngono. Gampang tak Piye? teleponke mbahmu kok. Piye le telepon piye? Coba. Telepon piye? Coba telepono. Piye? Gone dulure kene lho. Tak delok elehmu telepon piye coba. Gone dulure kene lho. Kowe ngawur kowe iki. Dululu. Kowe kok mbok kon telepon kok urung tak ces kok so. Kok punten ora iki? Nek sida cese. Mereka wonten anu napa pamudutan kata Mbak Elisa, Mbak Agnes kali Mas Gareng menika saking Pak Nastain Tlogosari nyuwun sambel kemangi podang kuning nggih. Menika dobel-dobel ingkang nyuwun podang kuning nggih kathah. Nggih. Ngoten. Oke, Niki. menika ugi diucapkan selamat atas dilantiknya Presiden dan Wakil Presiden Iya. yang baru, Bapak Iya. Prabowo dan Mas Gibran. Semoga Indonesia masyarakat kakak aku dadi tiru-tiru kowe to. Kakean ngecas. Masyarakatipun semakin sejahtera. Amin. Kabudayan ugi semakin maju. Nggih, ngrembaka nggih. Nek masyarakate sejahtera, masyarakate sejahtera. Mesti engko terus do nanggap wayang kabeh. Amin. Kabudayane iki Sempulur, pelaku seni yo nggih. semakin berkembang. Berkembang. Amin. Tansah ngrembaka. Lan matur nuwun Bapak Nggih. Jokowi selama ini juga sudah memimpin kita. 2 periode 10 tahun Mbak Elisa. Iki ugi tak ucapke selamat kagem Mbak Agnesia. Kok iso? Selamat Karo apa kuwi? aku. Apa? Iki engko diangkat menteri, aku wakil menteri. Syukur Kok iso? Menteri apa kuwi? PSMS PSMS iki iki apa? jenis menteri apa? PSMS iki apa? Menteri apa? Perkumpulan Manusia Setengah Meter. Aku yo duwe perkumpulan kuwi. Apa kuwi? Nggon aku PS3. Apa kuwi? Apa kuwi? Pesinden 150 cm. Lah, semene kok 150. Wong ki 100 lho ora genep. Men 150 iki semene kok. Lha semene. salah ngene-ngene yo arep ngeces wae kok ket mau. Ora sia-sia padha-padha Kowe iki nek umpama bayaranmu 250 to ben ketok gagah, Iya. kowe muni ngene, pinten Mas Gareng jenengane nanggap seprapat yuta. Wah nek sono yutane gagah kowe. Ketok gagah yo. Ketok gagah. Berjuta-juta. Berjuta-juta. Pengumuman. Nah. Para hadirin yang berbahagia, apabila ingin menanggap Jareng Jajak, Heeh. anggarannya seprapat yuto. Nah. Wah krono Keren, yutane Wi. kan ketok wagih ngono to. Kata-katane yuto, Seprapat luarang yuto. Warang iki. Warang kok pada. Yang krono yutane lah yo akeh to. Iya, terus yo kepotong plantro piye? Ah. Wis seprapat yuto mangan jobo. Oh penting ana yutane kok. Iya, nembang apa iki nembang? Iya, apa? iki ana podang kuning sik. Diselani, Iki ana telung layang iki podang kuning sik. Oh, podang kuning. Ayo, Manuk-manukan. Mas. Manuk-manukan, heeh. Yellow breed. Lah iki lho manuke wis kuning warnane. Wah, iya iki. Nek Kok- podang kuning Mbak Elisa. Posturnya sedang, kulitnya bening. Mas Oh, ya. ngono to. Nek Mbak Agnes apa Mbak Agnes? Gemak. Kok iso gemak iki piye maksudmu? Kok terus gemak apa gemak ki? Gemuk mik, Mak.
semampai kaya Lah ngene kok. melu-melu aku. Melek ya. Tepuk tangan. Iya. Ora lapo-lapo kok tepuk tangan. Moji. Gak aku. Moji. Apa ki mau lagune malah? Podang kuning. Podang kuning, gak ada manuk-manukan. Iya. Kowe sing bawani kowe reng. Aku bobo. Oh, to. Jare lulusan isi pedalangan. Ayo. Ora usah ngono. Genah pedalangan toh Mas Andi? Pedalangan isi Surakarta. Surakarta. Elo. Mesti nggih swantene sae Mas Loh. Gareng menika. Piantun 3 lah jenengan nggih isi pedalangan Jogja nggih Mbak Elisa. Nggih rumiyin pondangmu. Nggih, menika nggih Mas Gareng menika nggih isi, Mbak Agnes nggih isi nggih, Mbak. Isi. Isi napa, Mbak? Seger. Mas teh isi ki Institut Seni ngono kae lho. Oh, nggih Mas Nggih. kula. Jurusan apa? Pedalangan apa karawitan, Mbak? Kula karawitan. Karawitan lho, genah isi kabeh ateges setara karo kowe, Reng. Aku izin. Kok isin ki lho kowe ki tak pamerke yen kowe ki cah pedalangan kok piye Kowe iki? coba kono ke Mas. Oh ya ora apa-apa kok. Aku nek izin iku duda kok. Alah, Diseni apa kok udo. gak utuh. Tanteni lho malah. Yo. Ya, apa? Nadyan wujud tepuk tangan. Lagi tiga koto suku koto. Nek wis rampung iki gek tepuk tangan kok. Kleru. Oh, kok iso? Lagek sithik ndang kon tepuk tangan sak mongso engko bar iki kok elek, penting wis tepuk tangan Oh. sik. Lah engko nek wis kadung bar gek elek Trike ngono kuwi. Trike ngono kuwi trike. Heeh. Yo upama tanggapan iki kon bayar lunas ngarep, enek eleke kan gak dipotong ngono lho. Oh, lah ya bener. Nadyan wujud temong peksi. Senadyan wujudnya hanyalah burung semoto. Burung semata kok semoto ki. Terus ke Hagawe talining branta. ya napane to? Keselek kedalan. Keselek Kok apa? kelelek kenapa? Linggis. Keselek linggis sih pora. Kuwi sing jenenge Keselek linggis. sing jenenge cengkok sendal telak ngono kuwi. Oh, sendal telat. Ning isi pelajarane ana to kuwi? Sendal pancing. Kok iso sendal pancing? Halo. Piye? Ayo. iki. Jagung bakarane iso gelar iso gulung. Piye iki mau? Lunga tak ande-ande. Apa iki? Apa iki? Apa tenan? Bocah iki calone meh, Mas. Meh. Meh amoh iki. Teko ndi to? Tindingi, Mas. Gender kok rasa-rasa. Sing banter kok. Padune aku sing lali aku. Teko ndi, Nduk? Halus manis. Iya yo marah-marahi wong gedhe lho. Lah kok iki tak elingke kok manesoni aku iki. Ngenyek. Wah aku iki apal kok. Oh ngono. Sepiro neh iki. Lali. Bojone tepuk tangan. Halus manis nengsem make. Oh alah, po ya larang gemak to karo podange. Ora kok perkara larang-larange. Lah piye? Kene manut kono angin lho. Kacek sithik milih sing manut, Adik. Ayo beda. Lho karang aku wis profesional. Lah iya. Ya ngono. Iki isih original. Oh, ngono lho. Nek original ki malu-malu ngono. Oh, kaya merpati kae, malu-malu kucing. Dadi nek dicedhaki mabur, cedhaki mabur, bareng ning petengan lah kok manut. Udah aku dudu merpati. Apa? Manuk ancel galeng. Kalau sing kidik-kidik Ceret. Mas. Ceret. Nah, itu. Manuk apa nek kok Ancel galeng. Ancel galeng ki apa? Ancel galeng. Wes wenggon kula lana genduk wong ayu manuta tak pundhut garwa yayi Injih yang Mas. Ento
Untuk betari kowe. Piye to? Malah untuk betari Eduk durga. Ayo, Durga. Dora. Yayi. Upama kelakon kowe tak pundhut garwa bakal tak tukokke traktor Yayi. Tek traktor piye? Kok traktor to Kang Mas? Kok kena nggo brujul-brujulan. Brujul-brujulan ki sik kepiye to Mas? Halo, nduk tak tok, nduk tak tok, nduk tak tok, nduk tak tok, nduk. Iki kesenian apa to jane? Kentrong gaya baru. Tepuk ora kok tepuk tangan wae. Tekon ndi nek mau. Ojo do ngregoni kok, Cah. Wis kadung do tepuk tangan barang kok iso. Goleki. Wah, ayo kowe nak gini kowe nak. Tunjukkan pesonamu. Tunjukkan iku lho kok tinjukan iku gitu. Iki gentenan aku. Iya. Iya. Gentenan ini nek bahasa Indonesia apa gentenan ya apa gentenan? Gantian. Gantian. Pelimpahan. Oh, pelimpahan. Dilimpahkan lho bar aku terus tak limpahke kene ngono lho. Kakean nek pelimpahan itu. Lah apa sih bener? Lah nek ngekeki kabeh namanya pelimpahan. Lah nek sithik Sidik ki apa ya? Keceritan. lah Iso keceritan. sak bahagiamu saya nyanyi. Wis nyanyi sak bahagiamu. Pripun Mbah Onje? Ukur Masya salaman. Allah. Salaman. Seko salaman ki kok iso. Jenengan Tak kira ki kok lagi Onje, Mbak. kluthuk ki terus arek ngopo to ngopo bolane kok salaman. jenengan kok teng mriki ajeng teng pundi? Oh ajeng mantuk. Oh Oh, alah kula piran ajeng pipis. lali sapine rung diombeni. Oh. Nggih, pun bediang isik mengke mriki meleh nggih. Nggih. Tak kira ki saka kono iki wis glendeh kok terus Padahal mesem entah. Mm-mm. Tak kira kita selung apa piye kok. Lung ki lunga. Ayo bacotno kono. Ini. Kok enggak tak nggak ngono nyapa? Ya ben metu. Oh. Iya. Recile. Goleki. Masya Allah, suaramu bocah setugel kayak tunggak jati semi ya suarane apik era umum. Untung aku ora jantungan lho Mas. Ki mau aku kaget lho Mas. Masa kowe kaget no? Karepe piye Ya Mas? Allah, nek jangan ngomong? menangis sudah. Karepe piye? Aduh, Aku iki mau kaget lho Mas. lah aku Karepmu piye nek Rawaton lho ngomong? nek karo wong wedoki. Enggak Ojo jangan kaya kayak ngono gitu kuwi. kalau sama cewek itu. Nek aku yang iki mau jantungan halus. piye? Yang halus Nek aku gitu jantungan loh. piye, Jangan Mas? gitu. bisa Alah, nggak sing banter, jawab. sing banter. Heeh. Sik banter Mbak Lisa. Sini. Terah hobi kuwi main bola, Bu. Kowe ngerti Saka ora? kono, Mbak Lisa saka kono. Aku Sik saka banter kene. baleni. Yo, Piye maksudnya? sing banter. Oh iya. Amoh tiba tenan malah. Bu, kaya mentolo ngene iki seperapat iyuto. Mentolo. Goleki si podang jenar. Piyaine alus lho cengkok ayo. Ha. Ngono kuwi alus. Lah iya kok. Gemak kok. Lho, lah kok balik gemak neh iki. Ayo neh bacotno neh. Aku jan seneng karo Piyai Iji, Masya Allah. Piyai ini Mas, nek mesem ya Allah. Malah nek mau polah Masya Allah trenggiling. Kok kaya trenggiling lho. Nah trenggiling nek mlungker ya semene iki, Pak ya. Terus ngluntrong ngono. Ning kan payu larang, ya. Gak Apa trenggiling? Ojo nesu, ojo. Sapa sih arep tuku Ojo trenggiling? marah to sayang, alah. Ojo nesu, alah. Nyikut ra giduk nek kok kok nyikut. Nyikut ra giduk. Ra giduk. Momong kowe ndek bojo loro ngono kuwi, polahe kaya ngono kuwi kowe piye ling ngrasake? Piye mau tembungmu? Ora, mesti kowe nek umpama duwe bojo loro ki polahe kaya ngono kuwi piye? Yo rasa pola to, Mas. Wong gur Piye kowe tembungmu. ning nggon aku kapan ning ronone kapan? Eh. Nggon aku kapan? Aku umpama aku dadi bojo nom. Aduh, bocah iki juga genah. Tembunge dalange mau piye? Upama kowe ndek bojo loro iki piye? Yo gak piye-piye. Wong gur upama kok. Lah, Ngono ya. lah nek tenan ayo saiki. Emah. Malah genah. Aku sama. Wah. Lah ngopo kowe mo? Hah? Kowe ngopo kok mo? Lah kowe kuat ngayani aku. Alah kowe ngenyek aku. Aku lah asli karo kowe yo gak level e. Oh,
Gak level. Alah. Aku karo kowe gak level. Kok iso gak level piye Mas? Gak level piye? Ayu kene kok. Aku nek golek ya sing kira-kira rada elek Mas. Mosok enek wong ayu gelem karo aku. Ning yo ketoke beda keyakinan. Ah. Gak iso. Kok iso? Lah kene yakin gelem kono ora. Kowe ora yakin karo aku? Ra. Tenan. Titenono kowe. Apa? Tak sambati karo mbahku kepelet-pelet karo aku kowe engko. Syukur ben. Mbahmu sapa? Terus aku ngene. Ayo neh. Loro tenan nih. Ebo. Iba bunga henga. Nyanding. Musik kok. Hah? Iki nek suaramu wis apik, ning kurang penghayatan. Piye? Maju kene. Ngene. Cara- Rodok sirong sana. Heeh. Kaki kanan di depan. Heeh. Kanan kok kuwi kiri goblok. Lah, tangane ngidring no. Nek pas kok piye mau? Ngono kuwi. Sing pinggure mundur sithik. Ayo cengkokmu piye mau? Iba Iba. bunga Mundur sih. henga. Neh, terus ini Mas. Neh. Meh Mas. Meh piye? Lah, masuk. Masuk ngendi? Marahin dilalah kene nggone kene iPhone nggonku krosok Mas. Krosokan. Nyanding bisa dadi tombo gong Mas gong. Oh, kowe iki mbayari kok ngakon tukang kempul iki maksudmu piye? Walah. Nek gak mbayari gak sadinut ya Mas. Oh. Iya yo kadir aku arep tuwek kowe kok so. Ndara awet aku. Lho lha apa mbok gongi? Oh mau telat ya Mas, sinyale nyantol. Pinurwakan bawane nok ki mau Asmarandana. Langgame nggih Pak Dalang. Nggih. Mas Dalang ding Mas Dalang. Podang kuning Mas Podang Gareng. kuning. Derek garapipun kanca-kanca niki napa Nggih. namine grup karawitan niki? Pringgondani. Pengumuman Bapak Ibu, grup Nggih. karawitan Pringgondani niki adalah barometer kesenian karawitan se-Indonesia. Niki nomor 2 se-Indonesia. Kok Tepuk iso? tangan. Lho, niki nomor 2. Tenan nomor loro. Kok iso nomor loro Mas Teh piye? Lho nomor loro masih paling apik ning nomor loro. Oh, paling HP ning nomor loro. Nomor loro. Lah si nomor 1. Gusti Allah. Oh iya dong ya. Tetep Gusti Allah ya. Lali aku sak Jadi plengan. grup iki wis cedak banget karo Gusti Allah. Wis. Ayo. Esok awan Jogeti, Mas Gareng. Wis Oke. ora kerasan keluyuran kang goleki sing tak sayang mobang meterang nganggo goleki ora krasa esok awan nganti wengi ganti liya kang nganti nyanding selirate
nganggo kekiwanian yen si podangan dutun ati kepranan ora mendung hatiku saya Ayo. Setunggal pamundutan sampun kalaksanan menika. Nggih. Anut ujare para sepuh mbiyen bebasane godhong telo sak klendah iso nglegake weteng. Ana pamundutan lagu diaturke muga-muga iso nglegake ati. Angel-angele wong urip ku yen iso gawe legane liyan. Muga-muga iki dadi berkah barokah awake dhewe. Amin. Ora iso sedekah wujude bondo donya nek muga-muga sedekah rasa nyenengke wong akeh. Kulu makrofin sodakotin. Sapa sing gawe senenge wong akeh kuwi klebu sedekah. Mongko sedekah kuwi cadangane swarga. Kula mboten njaluk bayaran sing akeh, mangdongake kula seger waras, panjang umur, gangsar golek rezeki. Amin Allahumma. Amin. Ngono lho, Mas. Meleti udemu. Meleti atik ra meleti deh. Susah meleti dhewe ya. Seneng aku ya. Nika dipun live streaming ugi Mbak Lisa, Oh, nggih. Mbak Agnes kalian Mas Gareng. Nika Kenapa, Mas? channel kula piyambak Ki Endi Wahyu Nugroho. Nggih. Jangan lupa subscribe. Subscribe nggih. Tonton, Share, komen, komen. like. Ditonton terus supaya nggak ketinggalan sama pagelaran-pagelaran budaya. Betul sekali. Terutama pagelaran wayang Mas Endi. Nggih, matur sembah nuwun. Menika ditanjakake mbokan sindene Pringgondani Monggo. nika. Lek Gumanti ngoten nggih. Nggih. Gumanti Mbak Elisa, Nggih, Mbak Yu Mbak Agnes, Elisa Mbak mangke Mei. mangke. Lenggah. Gentosan. Menika Gantosan. enten Mbak Naila. Wah, Mbak Naila. Ah, Ya, iki enten pro Mbak dadi nggih. Naila. Nggih, pokoke mang nayup kalian jenengan to, Mas. Iya. Sami-sami piantun Purwodadi lak nggih Iya sih. ngaten. Adiku dhewe. Heeh. Nah. Ayo sepoti campur sari Mbak Naila. Viral
viral beberapa tahun yang lalu ya. Cito mustahil. Iya. Saiki diviralke menah karo Mas Sekarang- Eri Pras. Iya. Oh, ngerti Eri Pras ora Mbak Vita? Ndak. Eri Pras ki gek viral-virale ning TikTok sing Kang ngono kae lho. Oh iya. Wes muga-muga seniman kabeh padha mulya Oh ya Mas. iya, harus Amin. harus berkreatif sekarang di era sekarang Mas Gareng. Era digital, semua harus serba kreatif. Iya. Sudah ya. Matur Matur suwun. suwun. Nika kita senten Mbak Tika kali Mbak Jesslyn, direncangi Mbak Elisa kali Mbak Agnes monggo. Oh ngaten. Nggih no ben rame ben gumyak kok Wah, nggih. cocok. Nggih niki wau kan Mbak Elisa kersanipun lenggah rumbien wong ora dimriyang to. Nggih menika jumaneng malih. Ngaten. Monggo Mbak Jesslyn kali Mbak Tika dipun rencangi kalian Mbak Elisa. Maju lagi ya. Selamat malam. Selamat malam, Ade Wes Jesslyn dong tuh yang ngumpul cantik. ngono. Selamat malam Mbak Agnes. Ya, selamat malam. Piye kabele kurang dawa kabele diulur dulu. Kabele. Kabele. Gon mundi mekmu di mekmu reng. Dialar sik. Arep nggo Mek jiret mureng. barang. Nah, iki wis selamat Ah, malam. ini termasuk rombongan saya. Lah iya iki Dalam PSS. PSSS. Lah iki malah pesindhan 150 cm. Nah. malahan. Ora. Nabira. Aku kurang sak senti. 140 songo. Padha karo Mbak Tika. Jesslyn rondo dhuwur sithik lah ya. Aku pira? Kamu kayaknya 150 pas. Ketoke isih iso molor nek Sing di Jesslyn. mong sing 150 pas. Ini Jesslyn. Tak tukune nek no. Kok dituku? Dari 150 pas. Lah iya. Enak gelem. Diangeti. Terus saya wani jare. Ya niki pun perkumpulan ibu-ibu PKK pun mancing sedaya. PKK. Sing Sapa sing arek ngocok? Pek ngocok piye Mas? Jare ibu-ibu PKK biasane terus Oh, ngocok. nek arisan ngono kae ya, Mbak. Ngono lho. Oh iya, Ayo, kowe mek ngocok dhewe apa? Aku sing ngocok. Ngocok dhewe apa kocokke? Maksudnya PKK iki lho. Ngene iki lho. Wah, saya zaman to kono. Nah, iya saiki ra kudu di Lah iya. di ngene aja bisa kan? Iya. Diubek, Ubek-ubek. diubek-ubek. Lah. Di ngene lho. Ini ubek-ubek, diubek-ubek. Wis ora usah ngrebuk kuwi. Kocok ta. Mbak Jesslyn kali Mbak Tika paring pandonga rumiyin. Mbak Jessi, Ngeten. Mbak Jessi sing Mbak Jessi. Mbak Jesslyn sing Coba di kira-kira. Mbak Jesslyn. Kira-kira sing di kira-kira. Ayo Mbak Jessi, Jess apa? Justin. Oh iya iki berarti Justin. Iya wis ngaku Jesslyn. Biarmu sapa? Tika to, Mbak? Tika tok. Justin Bieber. Tika kok nganggo Tika tok. Ayo tok. Oh Tika. Tika Hanyalah. mboten bacutane Tika, Mbak Tika. Dalamipun pundi, Nok? Bedandet. Bedandet. Nah, bedandet Kok iki. nok Kecamatan Jambet. Oh, Bedandet, Kecamatan Jambet, Kabupaten Semawet. Kok iso Semarang. Bet Iki ibu saking- ot Mas, entuk guru lagu. Saking Oh, keramane ngono. kok ya. Ya. Niki wong mriki nitih napa, no? Kula nitih napa nggih? Oh, gandul truk. Nggih, Ya. gandul truk. Bareng gamelan. Mbak Justin. Ya, Jesslyn. Oh, Jesselyn. Niki mboten Jesslyn, Yeslyn. Yes, iki sing ndi to sing bener? Mbak Jesslyn. Jesselyn, Masya Allah. Jesslyn. Bocah kok cantik, anggun. Ini iki mbiyen anake wong pira? Alah. Ya anak. Teh anake wong pira piye toh, maksudnya? Bapak Ibu. Lah yo tekok kuwi ya bener to anake wong pira? Lah kerek Semarang wong loro lah kok geger kowe. Lah kan pikiranku anake wong pira engko gek mbokku di. Lah guru anake wong loro kok geger, aku lho anake wong sak desa menengan. Kok iso anake wong sak Piye desa? kuwi? Bapakku omahe gedangan, ibuku gedangan lho sak desa. Pek enggak.
Pek engko. Lah nek dalang ya anak wong akeh. Kok iso? Ora ngerti lah tekok bapakmu apa ibumu to. Kok tekok aku wong urip-uripmu dhewe kok tekok aku. Oh, Kok iso anake wong akeh. biasanya gitu. Lah kok iso rak ya kowe dhewe to kudune sing ngerti. Oh, Pak. Ya ora anake wong akeh kok aku ya tetep anake bapakku karo ibuku. Aku ora ngerti, sing ngerti kowe karo keluargamu tok kuwi. Lah iya mulo kowe tak genahke totro gendro. Ora butuh aku apa kok genake barang. Wong aku ora ono urusan karo kowe kok. Karepmu lah karepmu. Lah iya. Bareng kok nesu-nesu. Gareng ngono su. Pon sowan sekawan widodari. Widodari. Sowan wonten dusun Mendongan. Mendongan Banyu Kuning. Menika nderek ndedonga rumiyin kagem warga Mendongan. Monggo Mbak Tika. Hitungane. Kita tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Kadya mulya. Amin. Guya berukun. Amin. Rezekinipun boten tansah lokak nanging malah saya kebak. Saya kebak. Ingkang Amin. saged nanggap wayang malih dalangipun Mas Endi. Amin. Dagelane aja iki. Kok iso? Lang apa? Lah cilik kok ngene kok. Yo, karone gak labu ora apa aku. Kadir aku teko kene yo gur seprapat yuta. Seprapat yuta. Nek wis wayahe yo nyok gede bareng kok, Bang. Sok gede barang. Oh ya, engko ngenteni gedene ya. Kowe mau ngenyek aku piye? Cilik. Ora umuk ora sombong, Pak. Asline aku mau ke Purwodadi yo gede dhuwur. Gede dhuwur. Gandeng Bandungan rada adem mengkeret. Engko nek teko Purwodadi gedhe neh. Kok guyu banter metu to ini? Kok ora malah kualik to? Lah apa? Nek tekan saka kono cilik, njeko tekan Bandungan gede ngono. Yo ndelok-ndelok kahanane ya. Kowe iki iso. Biasane ngono ya. Lah iya. Tembang ya, tembang ya. Tembang. Monggo nembang napa manut. Nggih. Heeh, sing Apa? sing gumyak-gumyak mawon. Lah mau napa minangkani pamundutan ingkang derek? Enten pamundutan. Dangdut apa sing Jawa Mas Dalang? Ingkang gumyak napa ingkang alus apa ingkang nyemek apa ingkang Monggo mudi dawuh masyarakat Mendongan. Oh, gedhe sing rawuh ya. Panitia, panitia. napa? Ngesak lagu napa? Santri pekok. Edan Brotoseno. Edan Brotoseno santri Napa pekok. meleh? Napa meleh? Pak Ketua Panitia menika Pak Sartono niki Pak Sartono. Nggih. Ngesak lagu napa Pak Sartono? Solawat Badar. Santri pekok. Santri pekok lho ana gebokane mbok-mbok sing do anu ngono lho sing do tangga, Pak. Niku kinten-kinten ajeng santri pekok niku pinten? Wis Pinten ayo pinten? Wis di- Saiki sak santreke pekok ayo. Arep pira? Ya DP. DP dulu. Entekno, DP Pak, entekno. pira engko gek pelunasan. kaya Biru niki- iki mlaku ora, Cah? Urung, Carane urung. bagi wong 5 10.000 Ora iki. iso, urung iso Kurang, ngaku, Pak. heeh. Oh iya lagune engko pelunasane meh pira? Tambahi 200 ya. Tenan? Oke, deal. Beres 250 engko, Cah. 50. Paring asma Pak sinten menika? Pak sinten? Pak Belas. Santri pekok. Salah no. Yo bener. Apa? Pak Udin iki mau. Udin. Aku nang kene Kuwi jagongan Pak Pak. Udin ki ketua panitia. Aku mau ki Kenapa? dijagongi karo Pak Cahyo. Pokoke nek nang kene santai, Mas. Santai. Lah napa to Pak Cahyo? Ku anggere nek Pak Udin nek kadung nyawer ndek ngintek 3 juta. Elah. Beris pokoke. DP-ne lho. Didungokke kok didungokke. Lenang, Nek kadung nyawer ndek ngintek 3 juta. Kuwi ndek ingi. Gak ingi. Lah Buh, iki saiki. karek sisane iki to. Ora isih gepokan iki mau, isih gepokan. Lah karek kok Ora mau gepokan tak delok 1000-1000. sembrono. Dadine gur ngarepe tok ya sik Ojo trimo nek bincang. Ayo weno kabeh. Sing abang mau lho, Pak. Ayo diatur sik ya. Yeay, santri pekok. Lagune apa Mas Gareng? Santri pekok Mas Dalang. Santri pekok. Nggih. Jumbo karo pengrawite. Nggih. Kok iso? Pekok kabeh. Ora. Kowe ora ditabohi lho kowe. Alah. Tenan kowe wani mekok-mekok ke yoga ora tabohi. Alah, Moko Gareng ki tanpa apa? Tanpa yoga ki ra iso muni, kowe joget ya tetep fales. Alah aja ngono. Apa arep sanggup flash disk kowe lak ya ora Iki mungkin. mau iki aku ora guyon ya aja nesu ah. Nek ora guyon piye? Ora guyon piye berarti temenanan. Berarti Lah sing tenan. kudu guyon sapa? Ya. Ayo aja meneng lho kowe. Taboy ya taboy jan pekok. Aku wedi aku sesuwe. Iya. Kita kasih. Ora bakal tabohi wong kowe. Gas. Kowe mekok-mekokke yoga ya ora bakal tabohi. Oh alah ngene iki mah ketok tenan nek pekok arep mbok tabohi.
Alah. Ora. Iki aku mau ki ajire yo tabu ilang. Ajire iki apa kok iso ajire? Yo nyok tak bagi 5.000 dum rata. Piye lar ngedum. Matur nuwun Pak Udi. Matur nuwun, Pak Udi. Alhamdulillah. Wah. Mujan sesuai janji. Mbak Tika kalian Mbak Jesslyn deprok malih. Oh, deprok. Bahasa iki deprok ya. Deprok nene kene deprok. Oh iya nek nggonku lungguh. Ora lenggah. Lenggah. Nek kene deprok. Ya dhewe iso maca cara negara Malata. Kalau di Magelang gogok. Heh? Gogok. Gogok. Ada itu gogok. Gogok ki suarane Sleman iku cara Oh, Sleman ya. Gogok. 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 Kok kaya suarane gareng nek pas sore-sore ning ngarep omah kae. Piye Gogok. suarane? Gogok ngono. Kuwi ora gogok. Apa kuwi? Iya. Antusias masyarakat masih banyak Mbak Acung Lisa. jempol. Acung jempol. Niki perjanjian Mas. Piye? Kalau masyarakat gak ono sing kondur siji yo. Heeh. Wayangan bar jam 7 esuk. Belum. Piye? Arep mbok wayangi dhewe apa piye kok lancang? Penting janji, masyarakat ora enek siji sing balik tak bari jam 7 esuk. Nek enek sing balik bar sadurunge beduk. Kowe arep ngremuk aku nek ngono kuwi. Saya parah. Adate kene iki subuh rampung ngono Mas Gareng. Nggih. Kok subuh rampung piye to Mas? Ora maksudnya pas adzan subuh ki wis rampung. Walah. Krana nrak adzan kuwi ya ora apik kan ngono. Lah yo nek keteradan iki aden kok enek rodane ya. Wektune kuwi lho Mas, wektune kok ket mau ngiyul kok Mas. Niki kali Pak sinten iki? Pak sinten asmane Pak sinten? Kuwi. Oh gak ada jeneng. Gak diseneng. Pokoknya dieling-eling wae. Hamba Allah. Hamba Allah dieling-eling Hamba pokoknya Allah. brengose ngetepang koyo bongkokan damen. Kok iso bongkokan damen iki piye Iya maksudnya? kok tenan kok iya. Mas iki nek di amplopi ngene iki ciri-ciri sesuk sing wis ngenahi ngene iki, sesuk calone entuk tiket swarga. Tiket Oh, swarga. ngono. Ya iki nabung Amplopan. memberikan sedekah pada seniman-seniman. Iya, Monggo Bapak Ibu tesih dibuka menawi ajeng nyicil menika. Tiket swarga. Nggih, tasih dibuka. Jaminane swarga nggih Mbak Lisa nggih. Soalnya mungkin nek wis tuku tiket swarga sing nyupiri kene. Mas Teh ben mlebu iki ana apa to? Ana Mas? apa kuwi? Abang Mas iki wis mateng iki ramung biru. Alhamdulillah. Lah, carane wis. Alhamdulillah. Oh, Terus ana tulisane. apa tulisane? Tik cekeli sik ono mau aku. Cekeli sing wedok. Iya, biasanya sik nyekeli duit ki sik wedok. Sik wedok. Wis ben. Bojoku yo ngono kuwi ya. Piye bojomu piye? Duwe digagahi dhewe. Wong lanang brengkok koyo rai tak orek-orek ya gagahi dhewe. Kene yo ngono kuwi, kene yo ngono kuwi. Gak ya Bu ya? Mboten nggih? Mboten benten to? Tak apa-apa ya Nes ya. Iya, Tapi iya. penting diwaca dulu. Heeh, diwaca sik. Kedapada Ke kepada udu kuwi. apa? Do meteng ngono. Alah. Oh. Ah. Do mateng. Elah. Mata. Do mateng. Du mateng. Mak cange Ah. lan Yulimbo. Nggih. Oh, berarti kono sing maca wong du mateng mak cangik yo limbuk iya, kok. iya. Kon maca kono. Oh, duite berarti mak cange Yulimbo Gak duite. usah kon maca tok kok. Oh iya, Maca cekeli tok. kene. Iki ana layang. Iya. Tak macane. Macane. Tak wacane. Ayo nyo malah kayak aku ki ngopo kowe iki? Maksudmu piye? Kagem Ana Pak layang. Dalang lho, Pak Dalang Lah lho. iya, iki lak mbok kei layang to aku Iya. to. Tak macane. Tak Ayo. wacane. Lah iya kok malah mbok kayak aku ki ngengkel tenan negara iki. Oh, alah goblok kok Bener jamaah. Oh. Wis rasa Arep repot ngarep wacane. waca ya wacanen dhewe kok piye. Kurang adoh. Tibakno kono. Sigok. Pak Cahyo 3.25. Heeh. Iki kok malah Piye Mas terus lawe. mendreng apa? Iki ketoke urunan iki ditulis nang kene ketok iki. Walik ngono kuwi ra omong kok. Dari ABK Pak Mujair. Hujan. Munjari. Mujair ki Wak Yoto. Iya. Berarti ku nek iwak nek duwe brengos. Pak Munjari Ya, minta lele. lagu. Cirabana. Kowe aja cedak-cedak kok, Nduk. Gak fokus aku. Lah piye to? Kena sokle. Tetek sokle iki. Geser kok kowe. Ah, Kita klene. iki lho mencorong ngene. Mari grogi. Nomor loro. Cinta air mata. Nomor telu. Terima kasih. Uangnya buat Gareng. Waduh. Waduh, mosok tulisannya ngono tenan. Iya no kok kene weno ndi? Uangnya buat Gareng. Weno. Oh, deal lho kuwi ngakoni Pak Munjair ngono mang. Nggih nabung tuku kotak
peti. Modiar ora kowe. Ya tampanen. Ku tampanen ora apa-apa. Iki kan keterangane kan kudu nggawa tuku. Keterangane wis jelas. Heeh, kotak peti. Ora apa-apa tampanen, aku ikhlas. Ono tulisane. Iya ngono kok tak wacane kok tak wacane. Nggo gareng, nggo celengan, nggo tuku kotak peti, sok ben nggo jagani dalange. Oh alah, tak kira nek nggo aku dhewe. Kena meneh. Ora apa-apa nek ngono. Ya Pak, matur nuwun ya gematimen karo dalange lho kuwi. Oh wis disetip kok iki lho disetip. Ora, Ding. Oh, wis disetip kok. Oh alah, genah ngisore digambari numpak pit no. Kok iso? Ganti pite. Wis menggok ah. Oh, Lawas. Lawan. Ora nek tulisane. Ya. Nah iki. Ya wis sekali. Ya tampani sapa ya? Tampani kene kanca-kanca. Kanca-kanca. Ki sing jujur sapa sing sebenarnya jujur? Hah? Ora, pajengan koyo ngono jujur ora mungkin. Mulai iki lho ketek kalem bocah iki. Kowe roh nomor ora? Lho ketek kalem gak gendeng. Oh, lagune apa wae mau Mas Gareng? Sing dikersake ana cinta air mata, terus apa neh iku mau Mas? Heeh. Lali aku mau ndi mau. Heeh, Mbak Agnes apa Mbak Agnes? Ndi mau. Sing panyunane salah setunggal monggo. Cirabana ya iki Heeh. wis ngene wae nek gandeng tembange kok urung nate digarap Nggih. ya diganti liyane ngono ya Pak Mujair ya. Sing penting jenengan joget karo nyawer ngono ya Pak ya. Nggih. Ya. Diganti apa ya Pak? Wis manut kene ya Pak ya. Wis khusus Pak Mujair. Sing penting gayeng ngono to Sing Mas. penting Gareng? gayeng ngono ya Mas ya. Heeh. Wis padha penake. Manut apa Mbak Yu? Niku wonten Cundamani. Oh, ya wis. Cundamani. Wong nggih wonten titipan yang dari nonton dari streaming, ada Nggih. yang minta LDR, ada LDR. yang minta lamunan, lestari juga ada. Wis Ya, monggo yes. mangke Salah gampang. siji Nggih, dipun diaturke pinangani mbokos ngiras tunggal. pantes khusus Monggo. Pak Mujair nggo ngijoli lagu niki. Ngono ya Nak ya. Iya, Mbak Agnes, menapa Mbak Agnes? Apa nak dipilih siji nak? Bocah kok ayu nih, aku anggere bocah ayu kudu tak kuaplok ketenan no. Bocah ayu kok dikaplok. Gemes Disayang. Sayang dilus-lus gitu loh. Kowe iki barang nek joget ki aja ngene. Lah piye? Aku kelingan ndek sore. Ngapa dek sore? Aku kira perene. Heeh. Mlebu Indomaret. Terus? Lho enek ibu-ibu nganggo daster, Heeh. jipuk susu lah kok menjengking. Lho dilalah daster iki lak celempit. Nyelempet nang ngono apa? Lah timbang Mas? dingeti wong isin tak gebetot. Dula aku rak ngono. Lah kok kono nesu miso-miso. Ora sopan, ora ndek sopan satu wong lanang sak senenge dhewe. Gandeng aku ben ketok yo gak nganu yo, tak balekno neh, tak blesekno neh ngono. Saya diseneni ora? Gak malah kono neh ngono iki. Sing di siji nak. Apa? Manut jenengan, lamunan, Selendang biru. selendang biru. Selendang Ah, biru ya cocok kena. selendang biru cocok. Selendang biru. Selendang biru iki digunakake ana versi rong Ketetes, Mak. versi. Oh, sing nuansa dangdut, nuansa Sing anggitane Maestro Kinarto Sabdo apa sing dangdut kan? Sing dangdut. Oh, sing dangdut. Iya, sing Oke. Ya. Iki Yes. Pak Munjair, Heeh. sugeng mirsani nggih. Munjari kok munjar wae. Munjari kok Jair Munjar. ki lak ya iwak. Walah, iki kelahiran Jakarta no. Kok iso? Kok iso? Jenenge Munjari nek kelahiran kene, Mundriji kok. Munjari. Lah ya Jakarta, Oh, ya, Munjari. Jair. Nek Bahasa kelahiran nang kene, Indonesia. Mundriji. Nanjake campur sarine saka Pringgodani komplit. Ya, diatur ya. Satu bang terpilih yang punya. Selendang biru. Nes Dili. Piye? Mas, kowe marak nggodhe atus-atusan. Kan ke syuting. Nek gak mbok wehke mosok harga diri. Ngene Mas. Nah, terus kuwi- noreng. Kuwi wehno sik, engko nek wis rampung jaluk neh gak apa-apa. Ya. Terus noreng. Nek ke syuting kan ben Aku ketok mau. harga ngono lho. Pinter lho carane. Sing 2000 didadekke siji karo sing 50.000. Kan yo meh padha. Lah yo, ngene lho Mas, harga diri lho. Kuwi wehno sik lah, engko nek wis rampung lereng ngono, kok jaluk neh, gak apa-apa. Ora apa-apa, ora Ya, apa-apa, gak apa-apa wehno ya. sik, heeh. Kan penting ke syuting kan kowe ketok, wah, nyawer satu sih Ora ngono lho ya. malu, ora malu. Kok jaluk neh ya. Harga diri lho, Mas. Harga diri. Wong mau ke syuting kok ya reng ya. Ya ke syuting kok ya. Syuting lho. Piye to ki wah. Oh, Ning ora iki pemuda grup biru-biru napa niki namanya Mas? Grup napa? Krim. Hot Cream. Orang nganggo hot cream tok. Oh, hote kene, Ding. Wah. Udur magake kancan. Cream iki grup pemuda saking Walah. Apa Mas? Apa? Krim. Krim. Walah ki krungu apa Krim ora? kepanjangannya apa? Krim kepanjangannya apa? Krim kepanjangannya apa?
Oh, krim ki es. Krim ki Karang Taruna, Mas. Lah yo Pemuda. mosok gene kepanjangane ngono. Ono kepanjangane biasane. Ora Biasane ono. misale oh, Apa karang Taruna seneng krim ngono apa piye? oh, Apa iya. kuwi? Kayak ana tulisane ki lho. Oh kuwi krim community remaja Remaja Mendungan. Tepuk tangan untuk rekan-rekan community remaja Kuwi Kuwi lek Mendungan. maca ora krim tapi krem. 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 Kok yo krem. Krem kira warna baju ya. Iya, ceream, Yes, pokoknya sukses Iya. selalu, Ya, siap. kompak selalu, Wonten semakin dawuh, Mas. solid. Nggih. Amin, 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 amin ya. Gandeng saka ceream iki mau rung metu 100 karo 50. Heeh. Tak pancing nganggo dawuhe Pak Udin. Piye? Pak Udin Dawuhe Pak meminta Udin meminta Heeh. adalah sebuah lagu Iya. berjudul amat yang fenomenal. amat fenomenal. Apakah dia? Apa Mbak Elisa? L. Nggo ngarepe L apa? Merdeke. L. L lanang. Kok lagu kok lanang. Ayo apa? L. Lesung jumenglung. Besok. Lewong. Anu lumbung desa. Du. Lewong. Garapen apa Pak Udin? Garap apa? Digarap napa? Jaluk garap napa? Gedruk napa jaran? Gedruk. Alus Gedruk, napa gedruk. gonjal? Gedruk, Oh, grunjal. Grunjal. Gedruk berarti. Gedruk. Heeh. Iki diwadahi apa ngono Oh, lho? apa? Ana Kuwi lho. kotak apa-apa ngono. Senekmu kuwi. Snack apa? Cengkoke piye no? Lewung ki cengkok sing piye? Cengkok sih. Dadi lewong den Oke. Kowe iki tembungmu so. Sik. Ki, aku tak ngerogoh aku. Nah, Ya. aman. Aman ya. Yes. Ya. Bacot noneh. Apa mau lagune lali aku? Laibong. Lewong, lagune Lewong. Jenengan Pak Udin tenan, Pak Pak Udin tenan. Udin. Panyunan saking sinten wau? Pak Udin. Pak Udin. Niki lho piyayine. Oh, Gagah nggih. gede dhuwur ndek. Kok gagah gede dhuwur. mesam. Nek gagah ki ya dhuwur kok ya. Lah ya gagah gede dhuwur ndek. Kok iso ndek? Alah kowe gak ngerti ya. Oh, ya ngerti aku. Lah kowe barang Lan liya iya. liyane. ya. Wah iya no kok. Kok iso? Gagah gede dhuwur ndek. Oh, aku ora ngerti dedeke Pak Dalang apa melebu sing entek kuwi. Iya ndek. Oh, mbok ora menjatuhkan ngono. Dalang Kowe yo, menjatuhkan. karo kowe padha apa luwih dhuwur sapa? Ya dhuwur kono. Oh, lagi nah yo sing dhuwur kono. Ah ini kan doa aku. Iya iya iya. Lewung. Lah ngono. Apa Garap ukur grunjal. Yo ya yo, yo ya yo. Alah Mas Barang, alhamdulillah. Kayak balik loro kayak loro balik lah, kayak sudah bar jam itu nana. Jam 12. Wis Beduk. takkan, Heeh. wis tak kandhani ku nek gak do balik tak balik Minta jam balik itu. to, Lah kayak balik loro kayak loro kayak. Karepmu yo kok. Heh? Arep nguyo sapa ngerti? Yo balik neh. Mosok nguyuh lanang wedok. Ya Balik. apa bar? balik kae. Kok do ngeyel iki nyapa to kowe iki? Delok ngono. Alah, ayo bacotno sapa iki? Kowe giliramu. Sabda pandita. Rasaku badal dino mati. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ampun aku. Kuat. Senin Kamis yo megap. Modele iramane iki sok Ya kudu iso ngimbang ya gane nang Iya, kowe iya, kok. iya. Ya kalau muda-muda itu irama sesek itu udah biasa. Iya. Iramane sesek. Iya, itu emang Sesek. harus gitu. Sesek iramanya. Lombok gak Aku juga suka kalau irama itu. Sangat cepet. Irama apa tadi? Sesek. Oh, aku suka banget. Cara orang alun-alun tapi sesek. Iya, aku juga suka itu. Ayo baca no, terakhir. Sabda
Irama sesek. Irama sesek jenenge. yes. Kudune mau kari dhewe koprol. Ndung dono atraksi. Bayaran seprapat yuto nek dadak koprol. Amoh dadak. Sampun Pak Udin. Sampun Pak Udin. Pak Udin kok malah Napa terus delik. Pak Udin. Kok ora tanggung jawab kok malah delik. Hah? Heeh lho. Hah? Napa malih? Sek niki wau dereng lunas lho liwu. Dalem kok. Terus diutang. Oh nggih. Ojo ngono. Siap, nggih. Alhamdulillah. Ketok kedit meneh ke Mbak Lisa. Lah yo lah. Oh. Apa Apa? iki? Loh, lewunge mau ndi? Iki lewunge. Lewunge. Jarume dhewe. Hah? Jarum-jarum. Jarume saiki 200 sih rada munda. Oh, lah ya. Jarume wis ora ngano. Jarum-jarum. Udul. Jarum-jarume ayo karo kanca-kanca apa piye? Yo lir gumanti yo nok yo. Oh, tenan ya. Mbak Yu. Ayo karo Mbak Risma urung ki Mbak Risma. Iki mau kodake mau ndi? Iki kotak kene-kene. Iki konake. Ya. Ayo Mbak Risma. Nuruti para kadang-kadang mendongan. Sinten wau sing request sinten wau? Pak Udin. Nggih, matur suwun. Yo request jarum-jarum Mbak Risma. Jarum-jarum ya aku gak ngerti lho. Kuwi mbah kuwi. Jarum-jarum ngertos mboten jenengan? Ora kok jamu-jamu, Mas. Wow, jarum-jarum niku anu tetembangan lagon gen jaran Kepang Temanggungan. Oh, ngoten. Nggih. Ayo Mbak Mbak Risma. Yo, Mbak Risma. ya ini cilik, cantik, imut. Cek kuak. Cek kuak. Nemo Luroji. Nemo. Apik tenan nang dhewe. Wis Mas gandeng kowe apik tak sawer 50-nya. Siapa iki mau sing apik sapa, Bang? Apik kabeh rombongane. Nek kabeh 5.000 sik. Engko sing 50 nggo neh. Aku karo kanca-kanca breweh modele aku iki. Masya Allah adikku dhewe, Mas. Sopo Jal? Mbak Risma. Oh, Mbak Risma. Malam no. Alhamdulillah sehat ya nak ya. Iki mbiyen ketemu ning Solo. Masa Dadi- tau aku ora ngerti kok an. Kowe kena isi Solo no kok. Adik kelasmu, Reng? Oh gak. Kok ora iki piye? Iki ketemu ning Solo kene ning isi aku ning kos-kosan. Oh. Tetembangan ya nak. Iya. Iki ana pamundutan nuansane jaranan Kepang. Mbak apa ndi mau? Magelangan. Ngerti? Oh, Purworejo. Temanggungan deh Yo Temanggungan. Jarum. Jarum-jarum. Saguh ya nak. Inji. Saguh aja mblenjani. Pak Udin. Joget ya Mas ya. Ojo nganu iki tiang listrik engko kesetrum rene lho. Ayo, dalam. Hah? Oh, anu iki lho, krim iki kon joget kuwi Mas Gareng. Napa Ayo Pak? krim. Oh. Hah? Oh, kene iki yo di jaranan kok yo. Nganti kesurupan. Nganti kesurupan. Nganti kesurupan 50.000. Wis gak salah Pak aku. Mau timbang gak balik malah repot iki yo. Lho, aku kono nek petak wis sumbang 50 lho nyondi neh, Mang. Kotak amal di, Mang. Ayo sing kesurupan paling iki lho, Mas sing ngarep dhewe iki. Ya Mas. Yo jarum-jarum. Jarum super. Oh, dijak joget kuwi kanca-kanca kanoman kuwi. Ayo, Mas Krim. Ayo. Joget. Krim, oh. Ayo aja mepet-mepet. Joget ala Warok Temanggung. Ayo.
Kesurupane nang ngendi kadung tak Lembut. tampani 50 iki. Wah, urung kesurupan ya Pak iki. Hah? Balekke. Ini Pak, kadung tak tampani timbang tak balekke tak ijoli sedilik ya. Apa? Kesurupan. Kesurupan. Heeh. Heeh. Ayo sapa sing Ayo. Ayo sing gelem Ayo. kesurupan, jukir waliknya 50. Ayo jaran kipang Mas Maji, ayo. Cek. Ben nyurup kuwi, anu Mas Gareng kuwi. Kok sik ora aku sing gelemnya. Lah aku ora iso kok. Oh, oke penonton. Garek sampean ki gulung-gulung Ayo ngono sapa? lah wis. Sing gelem Nah, kesurupan kuwi. ya 50. Sing gelem kesurupan. Lah iya, Oh, ngono. garek gulung-gulung tok. Oke ayo Mas. kesurupan. Kesurupan Mas 50 ada Yo. tamanane. Kowe nek iso kesurupan ayo. Batu indah, batu maju, pranata kanggo tulodo, ega kota mlebu sak jerone desa, muda-mudi ayo padha sayuha, slopret kumpul, sandarian ketipun imbang, bonang loro sesretu, Jaran ke patungan merate gigang macan makan bonang ganang alias gendang kakak keladenan bonang jagang kegembira Ayo. Buka balik. Pecuti Riz, pecuti. ya. Karo dipecuti. Mau janjine 50 sedili ya Mas. Ayo ora pokoke sing gelem 50 ya sing kesurupan lah ya ngono to mau perjanjiane. Lah ini kan sedili to. Ayo sing suwe kok 50 kok. Lah kene wis nyurup sedili kok. Oh 50. 50 tok njaluk suwe. Iki lho Rima 150 emang ngomongnya. Aduh. Wis poneh, Pak. Oh 50 neh. Ya gelem 50 neh ya. Ah 50 neh jungkir balik neh. Endi Mas? Endi sing tanggung jawab ndi, Mang? Oh gak sida ya wis berarti. Ya. Oh. Iya le, kowe wong kene le, kancamu akeh. Masa mau cilik aku wani ngono. Tujune kowe nang kene jajal nang kono aku yo mlayu le. Padha le jireh kowe kok ya. Lah ra jireh piye wong semenoke aku dhewean kok. Lah nek mbok iwangi ya ayo maju ate kabeh yo. Wangi aku. Wani bayar yoga pira kok akon-akon ki? Alah tak sumbang 5.000 no so. 5.000 kok ya. Iki neh wis le, wis ya. Ayo sak dadinan meneh, engko lek bacutke goro-goro. Ya wis sak dadinane Mas yo. Yo. Piak. Oh barongan. Berikut barongan saing tadi. Pecuti Riz. Ayo pecuti. Ayo rek wani ajlok midun. Sik, Rob. Iki sandale ambune apa gitu? Sandale sapa ngawur mbok Lah ya Jurbu? sendalmu dhewe. Sandalku dhewe. Oh sedap. Asem tenan kok. Aku mau kita ya wijik. Walah, tidak le. Masa urung wijik kowe? Midak telek lho. Wis wicik wis mawi urung. Wis Pak. Atok kucul lho. Ayo kudu totalitas kaya nyambut gawe iku kudu totalitas. Totalitas. Ndelok kahan rogo, Mas, rogo semene mbok engkok-engkok kaya ngono. Asale sampean gelem anu, napani sawer. Ora gelem piye sesuk butuh kok. Lah iya mulo kan dipinangkani lak ya ngono. Iya, Iya, geger. heeh.
Dalang nomok rewel ran jamak. Oh nek ra rewel ra gayeng kok ya. Oh layak renteng rabi rewel kok. Oke Mas Gareng, terima kasih. Siap sikap semanten saking kula. Kakang Kabupaten nyuwun pamunten, kula nyuwun pamit nggih. Nanti disambung goro-goro ngaten to Mas Gareng. Aku neh. Iya to iya. Iki jare warga kon balik aku. Sing aku lak wis matur to mau. Kene iki full hiburan. Niki mungkin kula goro-goro melih balik, Bu. Balik ae ya. Lho kon balik no. Goro-goro, kontrakmu itu kan goro-goro. Iki lho bapak ibu-ibu kon balik. Jajal, dangunan jajal. Mengke kula teko goro-goro apa balik saiki? Lho, balik saiki. Jare sapa ora? Aku ora krungu kok. Jajal, pamirsa dianu. Balik saiki pongko. Oh, goboke iki dirungokke ora. Engko ya. Engko ya gelem. Iki gandeng wayangan to Mas Gareng. Kali Mbak Elisa, Mbak Agnes niki wayangan nggih. Teruske laku sekedhik kula tak golek keringet. Wis mengko meneh ya. Mengko meneh iki wayangan sik. Sing tel iki kowe kuwi. Kok iso pecut iki kok iso tel lho. Ter. Ngono lho. Gareng nek jek nom-nom iki semangat-semangate ngene iki seneng banget aku. Heeh. Matur suwun mangke dilajeng goro-goro ngaten Mas Gareng. Iji. Nggih, krana niki nanggap wayang mboten campursari, mboten ming pelawak, mboten ming napa mawon. Iji. Semuanya harus saling membantu. Ngoten nggih. Pentas iki engko neh. Iki mekang dhewe kok. Ter. Ter ora tel. Iya. Iya. Ter. Mekang dhewe kok. Dagelan nek jek apa jek enom wis ngene iki mempeng-pempenge liar pentas. Terus golek pasaran mana Mas. Gendeng. Heeh. Ayo. Iya tak sambung goro-goro engko ya Mas. Heeh. Tansah marapamoreng sukma. Sukma sinukmaya winaya ing ngasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping haluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati sumusuping rasa jati ong ong ong